Wong nek ora tau mondok pancen bahaya tenan. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Wa inna hadhihi wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidah. Wa ana rabbukum fattaqun. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Kullu hisbim bima ladaihim farihun. Fataqatta'u mongko padha terpecah-pecah sapa umat. Ail atba'u tegese padha terpecah sapa para pengikut. Amrahum ing dalam urusan babakan agamane atba, aidinahum tegese babakan agamane atba. Benahum antarane atbae dhewe zuburon hale pira-pira kelompok atau hale rupa pira-pira kelompok. Halun min fa'ili taqatta'u. Utawi dawuh zuburon dadi hal sangka fa'il ning lafat taqatta'u. E ahzaban tegese pira-pira kelompok mutakhalifina kang beda-beda kabeh. Kal Yahudi kaya dene kelompok Yahudi, kelompok Yahudiyah nggih, wan Nasara lan kelompok nggih Nasrani, wa ghairihim lan liyane Yahudi lan Nasrani. Kullu hizbin saben-saben kelompok bima lan perkara ladehim kang mungguwe hizbin dhewe utawa menurut versine dhewe. Indahum mungguwe versine dhewe minadini saking babagan agama iku farihuna iku seneng kabeh. Masruruna tegese dianggep seneng sira kabeh. Fadzar hum mongko ngembarno sira Muhammad, fadzar mongko ngembarno sira Muhammad hum ing kufar. E utruk tegese ngembarno sira Muhammad kufar Makkah ta ing pira-pira kafir wong Makkah fi ghamratihim ing dalam kesesatane kafir Makkah. Dolalatihim tegese kesesatane kafir Makkah hatta khinin tumeka maring ajale kafir Makkah. Ai khini mautihim tegese tumeka maring bates matine kafir Makkah. Ayah sabuna an nama numidduhum bihi mimma liwabanin nusari'u lahum fil khairati bal la yashurun. Ayah sabuna ana ta padha nyangka, padha ngeklaim sapa kafir Mekah an nama numiddu. Angin pestine dawakno ingsun to ngekeki longgar ingsun hum ing kafir Mekah bihi klan manutihim tegese maring ingsun ing wong akeh min malin sanging donya wa banina lan anak kabeh fid dunya ing dalam dunya. Mereka ketika tak kei donya apa nyangka nusari iku gawe akeh ingsun, gawe kesusu ingsun, manane gawe nuajiru tegese ngesusono ingsun. Lahu mare wong akeh fil khairat ing dalem kaapian la ora bala syuruna balik ora ngerti sapa wong akeh. Ana dalika sak temene kasratul amwal iku istidrajun, iku mau ujian utawa nglulu lahum kedue kafir Mekah. Mun niku bakasane tiyang elek niki mulai bakas tiyang apik. Innal ladzina sak temene wong akeh hum kang uti ladzina min khasyati rabbihim krana saking wedine nang pangerane ladzina. Khaufihim tegese pangerane wedine wong akeh minhu saking Allah, musfikuna iku kuwatir kabeh. Khaifuna tegese kuwatir kabeh min adzabihi saking terjadine siksa Allah. Walladzina lan akeh hum kang uti ladzina bi ayati rabbihim kan ayat-ayat pangerane Allah. Rupane ayat Qur'ani tegese Qur'an yukminuna iku padha iman sapa ngakeh, saddiquna tegese benerno sapa ngakeh. Walladzina lan utawa wong akeh hum kang uti ladzina bi rabbihim kan pangerane ladzina iku la yusyrikuna iku ora padha musyrikna sapa ladzina. Ma'ahu sertane Allah ghairahu ing liyane Allah, tidak pernah mensekutukan Allah dengan yang lainnya maksud. Waladina lan wong akeh yuktuna kang padha ngamal sapa ladina, yuktuna tegese paparing sapa ladina ma ing apa wae atau kang padha paring sapa ladina. Atau tegese padha paring sapa ladina minas sedekati saing sedekah wal a'mal lan pira-pira ngamal as-solihati kang saleh. Lawa qulubum khale utai atine ladina iku wajilatun wedi banget, khaifatun tegese wedi banget Allah tubalento ora den tampa sedekah minhum saking wong akeh. Wong apik sering ngamal tapi punya ketakutan jangan-jangan gak ditampa saking wedine nang pangeran annahum. Terus di perasaan saat temen ngake yukodaru dan kira-kira ana qabla sedurunge annahum pola mujari lam jar li annahum ila rabbihim mangir pangeran wong akeh rajiuna ku bali kabeh. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh yusariuna iku cecepetan kabeh, gegancangan kabeh fil khairati ing dalam pira-pira kaapian. Wa hum te kabeh lah maring khairat iku sabikuna iku nyalip kabeh. Maksude wis ditulis dhisik kabeh. Wong-wong iku nglakoni keapian dan ya pancen catetane dhisik-dhisik wis dadi wong apik fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Wa hum halite ladina laha maring hasanat to khairat iku sabiquna wus dadi wong dhisik kabeh fi ilmillahi taala ing dalem elmune Allah taala. Wala nukallifulan ora merdi-merdi ing nafsan ing awa-awaan ila usaha kecuali ing kemampuane nafsan toko taha tegese kemampuane nafsan. Faman mongko te sabane wong lam estati ora kuasa sapa man ayu sholian salat sapa man kok iman haling salat sapa man jalisan halil lungguh. Waman te sabane wong lam estati ora kuasa sapa man aya sumain to poso sapa man fal yakul mongko mangano sapa man. Waladaina lan iku ana ing sanding ingsun ing dana sanding ingsun kitab bunute kitab yang tiku kang ngendikan apa kitab bil haqiq lan hak. Bima lan perkara amilat kang lakoni apa nafsun hu ing mak. Wa wa kitab Lauhul Mahfuz iku loh sing dijaga, Lauhul Mahfuz. Catatan sing terjaga. Tustaru kang den tulis sing dalem Mahfuz apa amalu pira-pira ngamal. Wa hum utai kabeh nufus an alamilatu kang lakoni ngamal napa mawon iku la yudlamuna radin ani ngoyo sapa anufus sean babar pisan minasange amal fala yungkosu mongko raden kurangi apa min sawabi amalil khairat saking pira-pira ganjaran ngamal apik wala yuzadu lan ora den tambahno apa fisayat ing dalam ngamal elek. Pun kula terangno nggih sing niki ayat ini populer sekali istilah napa kullu hisbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok, kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam, maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri, mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pasti ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi napa lah sing nggih macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik. Niki istilah teng Quran lho nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten? Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gadah anak kathah sing li abawen namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur li ab kathah termasuk Yahuda, termasuk sinten? Yahuda. Sing akhire drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya ken membuang. Yahuda nun tiyang sae, tiyang soleh. Pada akhirnya dia dadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul, aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Lan wong Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbahe ya wedi napa? Dosa. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Ijek duwe sakake yaltaqidhu ba'dus sayyara. Ya aja dipateni dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ra ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ra ana sing nemu, padha karo napa mateni. Nah, niki penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara wassabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia, kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga, kamane la khaufun alaihim wa lahum napa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam masuk napa? Surga. Kula nu nganti mati nggih, kula nu akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tentu ini nama marga. Nama napa? Marga. Di tiyang sinten mawon, cek tiyang Palestina, cek Libanon, cek tiyang Mekah, Medina, angger turunane Yahuda disebut napa? Yahudi. Paham nggih disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat walladzina hadu itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sing kula maksudnya. Kula baleni malih ya, pokoke dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang ya, dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat mboten? Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mun berarti saiki istilah Quran nu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musola, zaman ning masjid, wah angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ora tau bantah pangeran, ora tau nyulayani pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dek ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gue gampang no. Pokoknya nak jenenge malaikat ra tau bantah, ra tau mikir. Pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wau malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih bolak-balik. Lah kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel iku jeneng tiyang riyin. Mulane angger wong apik ya Bani Israila, terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik sing iman. Rungokno tenan. Niku nak sekali sampean salah niku fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaiku sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunya. Mergo ayate la tusiduna fil ardi, ya nak tepaan iku elek. Lah nak tepaan ayat ya Bani Israel sak terusé wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Ngene niku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain, teng tafsir mana saja. Ya Bani Israila ay aulada Yakub. Dan itu untuk mengkhitopi turunane Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, nation tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih? Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara ber-KTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kula tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing dilem Quran. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara sabi. Ini itu karena marga. Nah, sampean tangklet, lah nek wan nasara, Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasara sangka kata nusronu Isa. Wong Arab iku nak darani nulung nasara. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasara. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut nasara. Lah nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing mboten Kristen Katolik Protestan sakniki mboten, Nasara sing mboten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi. Lah iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6, latajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia, Nasara yang nulungi Isa. Lah nak Nasrani sing trinitas iku Nasara sing disebut laqad kafaral ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu to ora? Yo ngelu. Tapi apik ngelu timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya ana nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoke ora ngono. Nah. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Ki Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. Innal ladzina amanu wal ladzina. Lah cara jenengan sepundi? Lah kula hafal Quran takok jenengan. Iki maksude ku piye? Lah itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane mboten trinitas. Sangka kata Nasrun, Nasir, Nasara. Lha iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih, sing dimaksud Nasara ning akhir napa? Juz 6. Nggih niku aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Nah. Kalau sampean tanya, penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan, disebut penamaan istilahi. Nggih, penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan luhawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyim mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem biasa, ora kudu kafir ora Islam mboten. Tiang petani kafaro yakfuru kufron itu maknane nutupi nggih. Tiang barang nak ditutupi iku jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir kufar. Mulane ning gone Quran ana istilah sebut niku sing masarul hayati dunya niku. Kazar innamal hayatud dunya wa tafakhu wa takatsurum fil amwali wal aulad kama sali zar'in a'jabal kuffaro nabatuh nggih, kama sali zar'in a'jabal kuffaro nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku koyok tanduran sing a'jabal kuffaro sing gawokno petani. Jadi kafir teng mriki mboten kok tiyang kafir non muslim, wong karuan ayate a'jabal kuffaro nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah. Ini kula cerita, ini penting sekali. Mun sampean ngandel kula nak kepen takor mbek pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya padha guse takok. Biasane Gus takok ra Gus kan isin, dadi takok Gus padha Gus. Nah takok Gus alim, takok Gus bodho ya padha isine, dadi takok ini. Kula sering diskusi mbek Gus padha alimannya, dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kula nggih biasa maca Bukhari setengah apal malah, dadi padha alime takok. Dia tanyanya gini, Mukot, ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoki. Kalau dia orang alim, padha wong alime iku ya biasa, ndak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Engko nantang kula aja sakniki, jeng ben teng ora pasar bener di. Mulane nantang menisan ngarepe pangeran, dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunya iku ora jujur jare tim tertentu, tapi nak cara pangeran mesti napa jujur. Kalau beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Ndak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Iki nikmate pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku ashkuru iso wae aku syukur, am akfur utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam mboten, syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, la in syakartum la azidannakum. Musuhe napa? Wala in kafartum. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten, jawab mawon ben sampean ora kena sindrom lho nyebut kafir. Mboten, kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab. Niki ngaji. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani a ashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau lain sakartu ora hafal bangkune. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati enggak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir ndak? Ndak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kuffaron, napa? Kuffar. Jadi kata kafir maknane nutupi utawa bayar kafaroh. Mulane tiyang nak bar dosa disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi Sugeng nate dibantah, Nabi jek Sugeng nate dibantah mbek sahabat. Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduke sing akeh wong wedok. Limadza ya Rasulullah? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo, ora apa-apa diarani penduduk neraka terbanyak. Nabi jek Sugeng, fa inni uritukunna aktsara ahlin nar. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim, faqalat imra'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. Lima ra'aitukunna minna qisati aqlin wa dinin. Mergo akalem ya ora sempurna, agama ora sempurna. Jare dawe wong wedok-wedok cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan beto-beto kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang ku do poso, kowe ora poso. Wong lanang ku nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat, salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak haid ora iso salat. Poso kepengin poso nak haid ora poso. Akhirnya wong wedok-wedok sadar. Lha wong kepengin apik poso nek kadung haid ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nek khatam 15 dina berarti sak wulan gak salat. Separo kan? Keyakinane wong kene nek wong wedok kodok salat haid dikodok itu ora? Mboten kan? Berarti kan total kan? Ya nak poso ana apike to dikodoki kan lumayan, paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poine wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separo nak haid 15 dina. Lah nak haid 6 dina ya 6 dina kan? Nah, elek paling nemen jari Nabi, wayak furnal asyir, wayak furna. Kue tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. Yak furnal asyir. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene, Cung, in ahsanta ilaiha dahra summa ra'at minka syai'an qalat ma ra'aitu minka hasanan qattu. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayoh ora taqabbal wa minna. Iku wayoh barang halal e taqabbal wa, apa meneh selingkuh, tambah taqabbal wa. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayoh. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya kiai itu salah, Bapak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena enggak permanen. Yang bahaya itu wayoh, karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku kiai malah mbok elingno ngono. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh dengar itu rapati emosi, kan musiman. Ya, paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayuh kan permanen, itu bahaya. Padahal cara kiai kan bahaya selingkuh timbang wayuh. Wong cara kiai wayuh sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo? Menakutkan. Ya jare ana kelompok nak sing lanang wayuh dikei hadiah kuwi mau ebo-ebo tetep dikeranyam. Tenan ceritane. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Ya tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan أأشكر أم أكفر, atau yang paling populer ini لئن شكرتم لأزيدنكم. Bandingane ولئن كفرتم. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya لئن كفرتم be ولئن آمنتم, tapi لئن شكرتم be ولئن كفرتم. Lah, niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir خروج عن الملة, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Jadi الكفر الأعظم, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul باب كفر دون كفر. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya باب كفر دون كفر. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya, kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngendikan اثنتان في الناس هما كفر. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. الطعن في النسب والنياحة على الميت. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, والنياحة على الميت, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak donya kafir kabeh, angger sing lanang mati bengok-bengok, ana pacare mati bengok-bengok, ora kafir kabeh. Jadi paham nggih? Lah, ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang Trinitas. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah, iku sing dimaksud ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Mulane sampean saya kira janggal yo, zaman sampean cilik nang ngaji diwarai. Kanjeng Nabi jek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rohib Buhaira. Rohib ku pendeta, terus dikon mulih mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir Trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara Trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung, aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho mboten tujuane wong alim jan ya mulang sing ra roh kan. Lah, nek aku trimo mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah, iku anggere wong iso. Mulane kula dhe kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimpulane padha kok, Gus. Ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wah, wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula niku krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan, liyane ku padha, Gus. Ngongkon apik ninggal elek. Mari nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir, lah iku sing mari aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh perkara. Perkara dia bingung ngadepi ngajiku bingung deh perkara. Ora ngongkon apik ra ninggal elek, tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene. Dene kan Nasrani mesti elek. Bareng ini muni mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing Trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad? Ora iso. Jadi Kanjeng Nabi cilik 12 tahun ditulung pendeta Buhaira, anyaran dadi nabi sing ngakoni Waraqah bin Naufal, padahal dia penginjil. Napa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek Raja Nasrani, ini ku Raja Najasyi. Tapi ini Nasoro yang tidak Trinitas. Lah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Muin, wong kafir kitabiah, wong wedok kitabiah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah Muin diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung kuwi angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Kadung bulet. Ya akhirnya dadi kaya kula ngoten. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki, ngaji bar mulai, wis ngaji bar mulai, sesuk mlebu swarga dhewe, paham ya. Warga awon mulang mesti bener, nek ndonga ora mesti. Ndonga ndonga misale salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbok sok wali mbok anyaran dadi wali, pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimpul lho, lha nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo? Butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dekne suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esuk diransum sak piring, sore sak piring. Sesuk protes, Gusti. Kenapa jadinya di LP, Gusti? Terus sampai Allah dijawab ya ning, bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja? Wah, akhirnya nangis getun maksudnya dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masane penak entuk rezeki tanpa apa kerja. Nah, dia nerang-nerangno pengeran, salah nerang-nerangno detail. Esa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Kuwapo den akhire donga niku napa? Kapok. Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek wis mulang ora usah ndonga. Biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat sing doa bersama. Mboten bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah lintas agama ya. Kok keliru bahasa meneh. Ndonga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama iki maknane antar apa? Agama. Wah, lha iku bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya dhisik doa bersama itu ya wae Mustafa ndonga mbek Ruhin, ayo kelompok miskin ayo ndonga bareng-bareng. Biasanya padha mlarate disebadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Padha mlarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusu nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang ndonga, iku isek panik, iku mandi. Paham ya? Nak melarat wis suwi ra mandi mergo mboten napa? Panik nggih. Padahal syaratnya donga sing mandi sing panik. Amma yujibul mutarra, dadi sing panik sing isek napa? Panik. Lah melarat saiki wis terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentare iku lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah insya'a ajabahum wa illa fala. Wa insya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar pangeran. Jadi rano syarat ditompo ora, mesti diganjar pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahadus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya. Dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. Gus, jenengan wong alim mbok ndongane multazam kula tak sing ngamini. Aku nak ndonga ora pati mandi, ngaji mandi. Nggih Gus ngaji. Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu gak tepat Ka'bah rame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing awor TKI sing buron-buron wae ndelik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron ndelik njuk donga ben selamat, ora ngaji mandi. Ya awor wong buron-buron ning dhuwur. Kenapa saya mengatakan mulang mesti apike? Karena zaman Nabi Ibrahim sugeng ndongakno pengganti beliau adalah Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? Yatlu alaihim ayatika, yang membacakan ayat-ayat engkau. Wa yu'allimuhum, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifate iku mulang, eling-eling. Lho iku disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen, biasa mawon. Paham nggih? Sifat permanene Rasulullah niku rasulai yatlu alaihim ayatika, sing membaca alaihim itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. Yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum. Hum itu objek, ada yang diajari. Lah niku kula ngaji Jalalan nggih ngaji mawon. Badhe niku maca tasbih nggih maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih, ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune posek iki. Ya kok ana murid goblok sing pinter. Dadi dekne alfiyah ya ora iso, takrib ya ora iso. Tiap ana soal dijawab la ilaha illallah, nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Diceluk, alasan apa nulis la ilaha illallah? Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok terus paham alasan. Wae anggere jenengan nyalahno nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalahno la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah, Medina. Karena Quran turun di Mekah, Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel. Kecuali orang Israel yang sekarang naisen yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa min awladi sinten Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 nomor surat Maryam nggih. Niku lho. Ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'nu wa min dzurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan yang jelas disebut oh itu orang-orang baik idza tusla alaihim ayatur rahmani kharru sujadau wa bukiya. Niku orang-orang sing ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadaina wastafaina. Bulet ra? Ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ana. Sing bulet ilmune sampean maca ning Quran buku maknane Quran. Lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, kiai ora, tapi ana tulisane KH. Aku ya ora roh. Artinya kan kiai kan ra mesti ngalim to. Tapi aku kudu mbok hormati wong saleh, tapi nek terus fatwa ngoten kan ngeri to, mosok fatwa dalile liberal bahwa agama sama di depan Tuhan innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara. Waduh ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, Pak Bahak, sampean kan orang hafal Quran, kenapa ndak tahu ayat itu? Ora kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora hafal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok musibah tenan, wis payah tenan. Dene itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok tidak tahu ayat itu, bahwa di Quran pernah ada tiga agama disejajarkan. Yo kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nanti tangleti tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Aneh tenan takokane. Yo wonge seneng kula, tapi wong awam musibah tenan kula jek eling. Mungkin kula jenengan mlebu swarga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus, tangklet napa? Musaddiq lho, tau ngaku nabi lho. Musaddiq sing terkenal sing tau ngaku napa? Nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere kok lho. Dekne janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top, Gus, nang mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia wong ngaku nabi berarti mondok apa? Suwi banget sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Waduh. Bukan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye mau takokan? Akhirnya tak jawab, lho malan atau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi. Dia kaget, lho kok saged? Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, dadi ra bakal dadi nabi. Dadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ora tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ora krungu blas iku malah yo repot kan. Wah, musibah tenan. Pancen wis musibah. Ya tunggale niku nggih. Kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, "Gus, kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai macam-macam to, Mus. Sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga?" Jadi Gus Dur jawab, "Mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat." Sing takok kaget. "Loh kok gitu, Gus?" Lah yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya. Kulo tak eling-eling zamane pondok, kulo sering dikonco nakal. Oh, senengane cuangkruk perapatan delok wong wedok ayu. "Ah Gus, diwudoni ilang." Jadi wis siap. Dekne nganti saiki wis tuwek, yo jek fasek kae. Alasane nggo setipe. "Ah Gus, diwudoni apa? Ilang." Dadi dekne ngerti nek dosa delok kuwi ringan. Dekne ngerti. Wah repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sedekoi hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu kan. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sewani melanggar hukum wong awam apa pakar hukum? Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam? Mboten, jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukumnya. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat iku ora wajib. Angger wayahe setahun, misale wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sak nisab. Ora sak napa? Sak nisab. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sok ben mlebu neraka dilebokno tong. Takoki, "Gusti, saya ini semua sudah saya lakukan, zakat ngene-ngene. Aku gak nglebokno kowe, cung nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi ku aku nglebokno tong." Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iki sok ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo pangeran dadi pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji ku wis suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak akeh, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki mbak Nabi ini, lho saya enggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu. Nabi ini lah ya bingung, ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafassaq kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye, sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate ro istakrib, ro ismu, nate alim kula fikih, ra di pensiun cuma kula sakniki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok, wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene takrib teng kitab-kitab illa lisabati asa, kecuali demi 7 hal. Satu itu diantaranya gampang banget, lisyahadah. Mergo dekne seksi. Seksi kejadian misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dekne seksi ning pengadilan, boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor 2 karena pengobatan. Jika nggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3, krana muamalah transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo ana transaksi. Takokno lho nggih takon sing fikih. Termasuk delok oleh kan krana transaksi. Berarti kita tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan. Misalnya kayak numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lah pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sebenarnya pangeran takokane kan. Nah kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane kopi. Apa kepentingane delok terus ibu-ibu ngopi? Mboten kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kula baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini kan? Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono, niat marung napa ndelok wong ayu? Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale rugen mlaku-mlaku ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi terus diombe jek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune bar-barang ku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nek terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Ketoke nek mati jare Ali, ya Ali, lakal ula wa alaika saniyah. Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Maksudnya sing gak jarak iku jare Mustafa. Mustafa sing khusuk kok di rezeki. Ya tapi nek rezeki diterusno iku dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kula lah ya ora iso jawab pastine, tapi ibu-ibu iso kula kecelok wong alim dadi ibu-ibu iso, tapi asline ya ora iso. Aku dhe kanca kiai, bocah khusuk, nggih kaya kula, tapi piyambake khusuk. Biasane wong khusuk agak pati ngalim khusuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jog 3. Iku sing pol pinggir cah wedok wayu, rodok seronok macake, rodok gak islami, wayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman dadi cah wedok santrine dekne. Lungone adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi wis wareg mesti. Cara Rohir ora tau mikir wong dekne ora kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere mung amalah wau kan gak ono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karuan salah. Kok saged kula nggih fitnah Gus. Piyambake kok ayu. Tapi ora ana ayu. Kok ayu Gus, pokoke ayu malah nerangno, pokoke ayu Gus. Ya malah dosa gedhe to kowe iku. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, sahwate luwih gedhe timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa, kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Kuwi mergo kowe nek tak salahno malah dia jejer, malah aku repot. Udah dari Gus Pak, apa aku sing jejer, wah malah aku dihisab Pangeran. Pokoke ngono, hukume pokoke ngono, pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat, misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ora bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan di bojo ya rontok di takwa kan ya rontok isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jejer kiai ini ta santrine? Kiai ini misalnya. Lho kok lho mboten farmani kan hukum ijtihad ya, napa? Ijtihad. Tapi mboten pantes lho Gus Kiai, kok bakas pantes kok takok. Tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cah ayu nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok kok ngomong liya. Dadi wong mesti duwe naife dhewe dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe dhewe. Tunggale ngrasani lho, misale Mustofa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham ya niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wau. Ape salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Sitok setiap kali ngombe penangkalis, ngombe napa? Penangkalis. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok lha kowe ora dibredel, oh, pengalaman aku perkara dek. Kafaroe kathah. Napa kafaroe napa? Terus kula suwun masalah kullu hizbim bima ladaihim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang thoriqoh nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih nggih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tau krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata a'syari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai tadi ya rada krungu-krungu sithik jek eling lah, memori-memori di Mbah Halim jek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medit itu ben neraka, Pak. Perkarane ora tau ngamal. Nak pedagang ora, tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medit neraka, dhuwit ora golek kok medit. Nah, dene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nek pedagang medit lah itu tetep lomo, Pak Bak. Misalnya aku pedagang medit, tetep bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ora gelem kerja, nek ora kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ora gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medite itu praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medite iku tetep barokahi. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lah nek kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medit barokah iku dagang. Wis aku kowe bayangno medit lah, asal tetep bayar gaji lho, nggih kok nang medite kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medite asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan. Misalnya ke the base, ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis, bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000, wih iku yo ana sing mondok, ana sing wong soleh, dadi karyawan macam-macam. Yo nak bener, dadi dekne ngidolakno Nabi, mergo Nabi ku pedagang. Ora ana Pak Bak ning sejarah Nabi ku kiai, sing ana tak wis Nabi kok dadi kiai cangkemmu. Wah terus do dindi. Dene alasane ora ana sejarah nabi ku kiai, anane nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi nabi jek apa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hizbim bima ladaihim farih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kula bakas sing soleh, nek soleh kula mboten tertarik, ora soleh kok tertarik. Itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah, ahli sunnah. Itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah, ya Syiah. Kalau apa, ya apa. Nah kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati iki ibadah ta musibah? Mboten jawab mawon. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme, mergo pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo kiai betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kulo bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki proposal mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyai segara wis ahli sunnah di ahli sunnahno. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rung ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya artinya enggak apa-apa kalau dia begitu enggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hizbim bima ladaihim farihun. Dia nyontohkan itu di Syiah, di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal, itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo Saudi, itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Dadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesane nek ora turunan Saudi gak iso. Ya ora iso dadi raja, wis dadi Ali Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat ben bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados Pilpres kemarin mbok sunni mbok ora iku kabeh calon presiden selawatan tenan. Mergo dekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora roh, tapi kan terus masal. Lho ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah niki kula contohkan. Sampeyan saiki tak bedheki. Ana tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak wong wedok maksiat dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih di desa miliar, mbok sak triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Bar kan. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku. Jawab mawon sing. Lah ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di. Bil mal kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajahidu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida kalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora apik mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing dienggo maksiat, mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dienggo, nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir? Sing duwe. Gampang ndi? Ha mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih, perkara nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya iki. Nak ndonga ngeten tak bare Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten kok Gusti. Kadosnya ndak mendesak harus saya, ndak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun napa? Paham nggih, dados nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwahi kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya ya kullu hizbim bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mok meyakini dhewe apik kok Mustafa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus nyalon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihane bubarno niku. Nah sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok nek ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso tapi sampean ora iso ngusir kok nggon maksiat." Tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat. Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya ya lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial, jadi saya dulu. Jadi sing sugih ndak, orang kaya dermawan itu spesial, jadi saya dulu. Ulamake meneng ae, roh wong telu goblok bantah-bantahan ulamake meneng ae. Bareng meneng ae. Ulama ya wong, jan ulama kan yo meneng, ndekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marahi iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. "Hei kere sabar, kowe kok roh nak kere sabar mlebu swarga?" Jare sapa? Jarene ulama. Aja disiki gurum. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. "Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik?" Jare sapa? Nggih jare kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? "Hei mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede?" Ya kata Pak ulama, aja disiki gurumu. Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa, ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu. Ya Jibril, kita sepakat. Ulama sing ora gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Gitu gitu. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dunya kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki, sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek? Niku Jibril, sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Bae kula cerita iku muga-muga ora tenan. Iku kula kadung maca, ora digetun kula maca cerita niku. Karena akhirnya ulamanya kalah kan. Pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kula ulama wis pokoke mlebu ora ayo syarat terang. Artinya terus mlebu nae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Wong urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kula jek eling. Kula nu gadah guru, guru kula niku kathah. Di antaranya saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora isa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad. Menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek delok cerita ngono kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodo kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku ya aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon. Niku terserah kula, ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten fala tuzakku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli, gara-gara SK-ne wali kota iso dibubarno. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fikih zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fikih zakat. Memang saya ada orang politik juga enggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah sing mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalahnya kok ning akhirat dia tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bu swarga wae tapi ora usah nomor apa? Ora Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tunggak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qardawi terus punya figur zakat. Lama-lama figur zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin mau zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takut kenapa? Tren, Pak, Pak izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah, itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Salim itu. Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Walawal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak ya ora pantes. Wong disi-disi ya wis napa? Ahli sunnah. Lah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita fanatik repot kan nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij tuh jenenge apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar kullu hizbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kulo iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kulo mawon ngakoni nak dene wong alim. Nggih alim banget. Tapi wong alim lah iku nak rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah ya wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggir ratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Amen nututi dekne. Dekne curiga sandale didelikno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Ini ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah repot to ngadepi ngoten niku. Cara alamat lahir iku preman, jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwetune pol dekne ndelikno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sampean tak ceritani. Islam-Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Diobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun ndak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid, apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan, kowe mungkiri fakta kan? Sing bener ya ulama tetap fala tuzakku anfusakum. Ora usah sok napa? Suci wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati wis sesuk mati dhewe. Ora wae mati napa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu terus eling-eling menapa? Kullu hizbim bima ladaihim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine. Kufar ayil kufaru tegese atine wong kafir fi ghamratin ing dalam kebodohan jahalat tegese kebodohan. Min hadza sanging ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. Walahum lan tetep kedue kafir a'malun te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Ilmat kuri kang disebut mukminin akeh pira-pira mukmin. Hum kang te kufar lah maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alaiha ing atase amal walami hatta idza.